Ini acara kira budaya, suasananya sangat meriah sekali lur. Oke, selamat menyaksikan lur. Bapak Camat Simo nurgi panjenenganipun Bapak Muhammad Paludin, sarjana sosial ingkang tuwuhat kinabekten. Bapak Ibu warga Desa Pelem ingkang kula bekteni, ingkang pilih tumapak ing adicara paraporan Manggolo saking bergodo prajurit saking Surakarta Diningrat dumateng Bupati utusan sampun paripurna. Ibu pilih hanganjak adicara salajengipun ninggih tanggap wacana utawi sambutan saking panjenenganipun Bapak Camat Simo. Kunjuk panjenenganipun Bapak Muhammad Paludin, sarjana sosial magistra manajemen sasana pangandiwara kula aturaken sumangga nuwun. Kunjuk panjenenganipun Bapak Lurah Sutarto miwah panjenenganipun Bapak Bambang Sri Surowo mugi kepareng hangapit-apit jumenipun Bapak Camat. Kunjuk panjenenganipun kepareng ngajengkan saking sasana palenggan tumuju papan pinanji saperlu hangajangi tanggap wacana utawi sambutan. Kunjuk panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Sutarto miwah panjenenganipun Bapak Bambang Sri Surowo mugi kepareng hanjak jari menggah jumenengipun Bapak Camat Muhammad Paludin, sarjana sosial